Makan siang. Nyeluk piringnya. Kok dawa ngebar rambut. Nek mau nang pondok ngebar rambut wis sumet ning kono kowe. Pita. Ojo ngebar rambut, butuh sapi kok ketawa saya mana pernah sabang. Abi bingung. Intan ini kapan ini jam toh? Pak Neng. Apa foto ini? Aku kok abang coba lho, nek aku iki lek Makan siang dulu. Nyonyamu mulih mesang melok nyonyamu. Kapanmu kono? Mbok iki apa? Iya kok. Iya. Mulai. Lah iya nek salon malah. Ayam makan siang pakai ayam nih. Disalin sik ya. Kok nek mung ngrucuk karo banyu panas lho. Aja banyu panas, aja anu. Ayo wis sing ngontong. Lho, lha nek ngono dhewe rene. Aku makan sampai bulan bareng. Apa kayak kok. Kan apa kata kuwi lho sebenarnya. Enak kan? Ora kok sampe kok dino nyapi. Makan siang lho. Oh. Gule. Gule panas. Muluk ah. Hah? Apa nih? Ki balung kuwi. Kulit kuwi nek kulite kuwi. Iso ah. Andi. Kami mie. Aja. Mbok tungguno. Pak Lasi. Lek Parti, telu papat Pak Sabong, 5 Mbak Amin. 5 Mbak Amin. Kalau Mbak Amin 5, terus Mbak Lek Mendes, itu Lek terus Boy Lek Sutiem, sama Pak Harmon, 10 Mbak Jo, 11 Mbak Nespon. lagi. Pak Saniko, Lek Parti, Pak Sambong, Mendes, Mbak Amin. Mbak Amin. Terus Mendes. Terus Pak Harmon. Iki basa iki. Nang kamar kana. Segane sih panas. Didamoni. Iki lho kulite. Diler-seler kana. Sambel. Kuwi pedes lho. Kok kepedesen mengko. Ndi kok dhewe engke nang bak engke ta. Nang mboten. Kae ceweke. Nah ya dikone. Nah. Iya. Halo guys, makan siang guys. Malah golek mbek guys. Lho nang mulut iki lho. Kuwi lho Mulut dhewe. Wes Mbak Ayu. Nika tinggal ngungkot anu nang metu. Apa? Jangan ada jurus sih. Aku tanya kelan bening kayaknya sih, tapi jangan bening sih susah. Nah kelan bening, jangan berarti tangan kelan bening. Kilo iwake bola, ayo. Apa nih kita?
Kayaknya sandal aku lho. Orang kok tambah nyantol. Sangit kok. Sangit nyantik. Kono sandal. ST